Assalamualaikum bos warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan kembali membuat video tentang mereview dari gitar baru milik anak saya ini. Rasanya piye, tadi gawe nang kurang puas tak hapus dan sekarang akan saya rilis kembali. Kok kurang nyes ngono iki. Lagu ciptaan dari Guang Rujak. Lagunya adalah lagu pop melo, mengisahkan tentang jati diri seorang seniman. Selamat mendengarkan lagu-lagu klasikan dari Guang Rujak. Sadamane aku ora iso lali marang sliramu, eling tansah eling, aku ora iso urip tanpa sliramu. Apa kowe wis lali marang sliraku, yen eling enggal bali. Cincin tali katresnan isih tak simpen nganti seprene, eling tansah eling, aku ora iso urip tanpa sliramu. Apa kowe wis lali karo sliraku, yen eling enggal bali. Kapan anggonmu bali, kangen ning hatiku, kepengin ketemu. Kapan anggonmu bali, kangen ning hatiku, ngenteni tegamu. Apa kowe ora krasa jerone hatimu ninggal sliraku nganti seprene? Wah, suara kuwi jane ya isih lumayan nih. Pomo aku ki jane usiaku masih muda ngono ya. Wah, suaraku ki jenenge kok kresek amoh. Di belakang rumah di sore hari ini tadi saya juga membuat video tentang lagu ini, tapi yo tak rasa-rasanya kok kurang nyaman. Jadi ini kurang puas lah saya mereview dari gitar ini, sehingga saya membuat video lagi. Tak hapus gaten. Yo penak anak saya itu yo iso main musik. Dia yo iso main musik iki kudu ngene bisa main musik ya tak warai kok. Kalau aku tak warai deh. Pak, aku njaluk kan Pak, carane iso gitar tak warai gitar. Horden yo iso deh. Horden juga bisa, gitar juga bisa, tapi kurang menekuni, jadinya isone yo iso-isonan. Tapi kalau anak saya yang satunya itu ora iso blas. Nyanyi iso tapi main musik nggak bisa. Orang kalau bisa main musik itu penak, melepaskan suatu kejenuhan dalam hidup itu bisa dipecahkan melalui karya lagu, tidak mudah stres. Jadi orang yang biasanya stres atau bento, tidak mengerti jati diri dan tidak bisa memanage dari daya pikir otak itu, mereka akhirnya itu rata-rata orang itu adalah tidak memiliki skill dan tidak mempunyai keimanan yang kuat. Helah, ramane. Mari tadi saya membuat main dengan nada C. Ini saya langsung sesuaikan dengan karakter suara saya dengan
Madati bengak-bengok bae. Wedhus nyong ki bengak-bengok bae. Tulis dikeki mangane ya sapirang-pirang lha bengak-bengok tak puki oleh cangkeme lah kapok lah. Tapuki aja cangkeme. Karo penyanyi iki lagi cacak lagi nyanyi. Lagu nih, aku sewenanganku lagu ini kan lagu ini adalah lagu ciptaan aku pada awal, bukan awal lah, dahulu kala ini pangaku belum duwe apa-apa, belum memiliki apa-apa lah, hanya memiliki gitar elek, klangkleng gitarku yo males, gandeng kene gitar rada lumayan, njajal suarane koyo apa. Sadamahane aku ora iso lali marang sliramu. Eling tansah eling, aku ora iso urip tanpa sliramu. Apa kowe wis lali marang sliraku? Yen eling mbok enggal bali. Cincin tali katresnan isih tak simpen nganti seprene. Eling tansah eling, aku ora iso urip tanpa sliramu. Apa kowe wis lali karo sliraku? Yen eling enggal bali. Kapan anggonmu bali, kangen ning hatiku, kepengin ketemu. Kapan anggonmu bali, kangen ning hatiku, ngenteni tekamu. Apa kowe ora ilo jerone hatimu, ninggal sliraku nganti seprene? Apa kowe ora krasa jerone hatimu, ninggal sliraku nganti seprene? Walah, kelingan zaman semono nyonge tuli mari ya kelara-lara. Mungkin dari masa lalu itulah saya menciptakan suatu karya yang selalu mendayu-dayu. Wah, nyegei wong wae. Orang tempo dulu, jadi ya karyanya itu hanya sekilas untuk menghibur diriku sendiri. Syukur-syukur bisa terenyuh dari pemirsa yang saat ini mungkin sedang galau. Memangnya menyanyi itu kayak suaranya terlalu nggak pas dengan nada glandor-glandor mungkin yo ora pena. Menyanyi itu tengah-tengah, jadinya suara itu tidak rendah dan tidak tinggi. Kalau terlalu tinggi ora kuat, kalau terlalu rendah juga gak kuat, tengah-tengah enak. Ini nadanya saya kasih nada tengah-tengah ini. Sadamane aku ora iso lali marang sliramu. Eling tansah eling, aku ora iso urip tanpa sliramu. Apa kowe wis lali
sliraku yen eling enggal bali cincin tali katresnan isih tak simpen nganti seprene eling tansah eling aku ora iso urip tanpa sliramu apa kowe wis lali marang sliraku yen eling enggal bali kapan anggonmu bali kangen ning hatiku kepengin ketemu kapan anggonmu bali kangen ning hatiku ngenteni tegamu apa kowe ora krasa jarone hatimu ninggal sliraku nganti seprene sak temahane aku ora iso lali marang sliramu eling tansah eling aku ora iso urip tanpa sliramu apa kowe wis lali marang sliraku yen eling enggal bali cincin tali katresnan isih tak simpen nganti seprene eling tansah eling aku ora iso urip tanpa sliramu apa kowe wis lali marang sliraku yen eling enggal bali kapan anggonmu bali kangen ning hatiku kepengin ketemu kapan anggonmu bali kangen ning hatiku ngenteni tegamu apa kowe ora krasa jarone hatimu ninggal sliraku nganti seprene lah inilah baru puas saya mereview dari gitare anak wedok. Sekian saja, terima kasih atas hadirnya di kanal kami. Selamat menikmati karya-karya kami dan minal aidin wal faidin taqabbalallahu minna wa minkum. Thank you, terima kasih. Tuh kucingnya nyong pakai gurih aja. Jen. Kucing ngantuk ning gurih ampun ora karo-karuan. Walah tandurane opo ki sekot kuntek.